Yuda Putri Arkanto Production Semonggo. Yuda kembali lagi di Pengkok ya, di Pengkok di kediaman Mas Lili. Yuk iya Mas Agus sowan daleme sapa? Mas Heru Mas Heru Mas Lili Mas Lili gone Pak Ngadio juragane mie ayam Pengkok RT 5B. oh sesuk rene ya Mas ya Sesuk enek 5A. iya Ngene. Manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis mokole metu saya bisa ngrongkoke jangkungku. ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng menjang yongso amas namine kempon ngalor ngidul sampeyan gawani gendong Gembang berarti dironce-ronceng setengah mati aku tresno kowe pasar turimas neng Surabaya aku ngerti sampeyan senenge godhong diiris-iris gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja. memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watake wong Iya. lanang Yuk iya Mas Agus Catakan alumni ngaturaken manuwun sabyantunipun kadang-kadang aparat keamanan, bapak-bapak linmas, ya terus bapak-bapak security, terus teman-teman Karang Taruna, warga besar masyarakat Pengkok RT 5B. Sembah matur suwun. Manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis mokole aku saya bisa ngrongkoke jantungku. Namine kempon
Duh cah manis dasare prasaja Dasar turimas ning Surabaya aku ngerti sampeyan seneng ing gedang diresi-resi bulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja Memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilaku wiwatake wong lanang sampun Mas Agus Sembah matur suwun terima kasih Nduk Ayu sampun bareng ngaturaken kanthi lagu dipun manis niki